sejarahe nyuwun sewu Bapak Haji Sukron Suwondo niku kagungan putra sekawan. Bapak sejarahe kenapa to putranipun Rama Sukron Suwondo iku ana papat. Ana papat. Iki nyuwun sewu wonten sekawan unsur. Ngaturaken panuwun dumateng sagung para panitia sedaya Bapak Kepala Desa lan sedaya para lembaga perangkat ing Josari Jetis Ponorogo mriki. Mboten katalumpen dumateng para sepuh adi sepuh, dumateng para pamirsa ingkang dalu menika bar nenggani dumateng kula. Kula pribadi lan kanca-kanca Madangkara ngaturaken panuwun tanpa upami ugi para penggemar wayang. Nek kaya dalang ae. Matur nuwun para sinden-sinden Madangkara, kanca-kanca pengrawit Madangkara, kruson sistem Madangkara. Para peniti mboten katalumpen dumateng kadang kula sepuh Mbak Lucy Brahman. Wah, jan piyayi kok Le Jaya kok sembat sepanjang masa. Biyen nalika isih kalih Bu Kesi niku nggih penyanyi. Weh, mboten gelungan ngoten niku mboten ngangge jarik minting-minting ngoten mboten. Ning ngangge rok sepan. Tur ka dengkul niku munggahe niku 2 kilan. Ning bareng saya tambah umur akhire dandan cara sinden nyatane dadi walah saya gemesake, saya luwes, saya apik, saya kewes. Luar biasa. Matur nuwun ya wis karo nunggoni kaya apa to alang ujure adine. Nggih ngoten niki Mbak, kula mboten saged pripun-pripun. Yen kon brang-breng nyatane arep tuku dram ya ora kuat. Arep tuku orjen nyatane malah nggih dolanan anak kula diuyuwi. Walah lah panjenengan niku malah petingane Piyai Ponorogo. Nah, jenengan niku seneng. Delot engkas mengke nggih kula sambat. Sambat pripun? Lah niki dulur-dulur kula kala mbenika sing wonten wilayah Mlarak, jenengan bibaring kita teng mriko sami pengen gadah unek-unek. Nggih. Lek duwe dhuwit nyelengi pengen nimbali Pak Kangko. Mas Cahyo. Allahu Akbar. Kleru nyapa to mesti. Ketoke jenengan arep ngunggahke aku bae ngejlokne aku. Ora sumpah demi Allah kleru. Kula nggih pengen diunek-unek ngundang Mas Cahyo. Lah nika wonten desa Siwalan Mlarak wonten genduk niken Salindri nika. Oh ngene bulurah nika Bulurah Novi nika nggih. Nika wonten ngene sederek dalem. Do ransan-ransan punan nggih. Lah pun jenengan sing rasa-rasan ngoten jane pun kathah Mbak sing rasa-rasan. Tapi nggih akhire bareng telepon yo ora ngenyang ra barang roro ganti dalang ngoten mawon niku. Niku pun biasa. Nggih, Masya Allah. Sing penting niku awake dhewe niatan sae nggih Mas Yayo tetap mengabdi budaya. Nggih niku wau persis apa yang ada di hati panjenengan tuh sama seperti yang saya rasakan. Nggih to, Mbak. So, kadang niku nggih nelongso. Kalau dulu tuh yang senior seperti panjenengan, Bu Kesi dan guru-guru kita itu kita hormat, kita dihormati, kita saling menyegani gitu. Kita santun pada yang lebih tua. Sakniki mboten ngoten. Nggih, kadang niku malah diunyo-unyo. Seperti berkita itu ya luar biasa. Jadi belajar dari caci makian itu kamu akan lebih kuat sendiri. Apalagi jenengan wis didampingi bu dosen. Sing penting memang seniman niku nggih kedah mentalnya kuat gitu. Diarani kupingnya ditutupi kewenangan, tapi bagaimanapun kita tuh manusia biasa. Leres. Pasti ono rasa nelongso. Kok koyo ngene ya seniman saya suwi kok tambah tidak. Padahal kita niku nggih niate menghibur nggih, tapi mboten napa-napa, memang beraneka ragam. Sakniki zamane ngoten niku Mas. Ya. Saiki nggih tamba adem nggih tamba ngantuk, mangsugata mawi jineman uler kambang. Ya, coba Bu Sukesi Rayu. Janur ukuran bundar api
jalali karo Mas Dur yo TB monggo pinarak mriki pujiku muga langgenga pujiku dados menawi wonten segmen gara-gara niku santai. Nggih. Dadi setelan-setelan diman-iman mawon nggih limbukan. Lah, ning teng mriki ini sak metune mawon. Lah leres. Wong gara-gara iku kok rogoh-rogoh rasa. Nah, nggih. Cok ngrembug sejarah gara-gara metune Punakawan. Nah, kowe lak ra ngerti to. Piye, Mas? Sejarahe nyuwun sewu Bapak Haji Sukron Suwondo niku kagungan putra sekawan papat ingkang sepisan menika Mas Kalinggo Purnomo, nomor kalipun Anom Dwija Kangko, nomor 3 Mas Cahya Kuntadi, nomor sekawan Retno Dewati. Kok hafal men ora iku barang. Gangsal kula. Lho, sik. Lah kok jenengmu kok beda karo Mas iki tak ceritane iki kanca-kanca Madangkara iki ora ngerti. Aku ya lagi krungu iki. Sejarahe kenapa to? Putranipun Rama Sukron Suwondo iku ana papat. Ana papat. Iki nyuwun sewu wonten sekawan unsur. Lho. Ingkang sepisan menika Kanalendran, nomor kalihipun Kapanditan, 3 Kasatriyan, sekawan Kadewatan. Wah.
Aku lagi jenengan mboten diceritani ramane jenengan. Dereng nate malah kula didhawuhi bab niku. Kuwi putrane ora ngerti, kowe wong liya kok ya paham. Dadi sing dhuwur dhewe Kanarendran, Kanalendran Kapanditan, Kasatriyan sekawan kadewatan. Niku unsuripun putranipun Babaji Sukron Suwondo. Keliru bleset. Aku rek iki nyuwun sewu piyantun Ponorogo iki ben cetha. Kersane pirsa. Kok iso Bapak Sukron Suwondo duwe putra tur dadi kabeh. Tur ya hebat-hebat. Nyuwun sewu niki kula buka sekedhik nggih. Menawi panjenengan dereng ngertos cobi panjenengan midhangetaken dawuh kula nggih Mas. Kula tak nderek mirengaken dawuh panjenengan penemban. Iki ben ngerti piyantun Ponorogo iki ben ngerti sejarahe. Madangkara ya ben roh. Kenapa yang putrane Pak Haji Sukron Suwondo sing pertama kuwi kok Kalingga Purnomo? Apa kuwi? Nalika semanten sak sampunipun Rama dhaup kalian ibu. Ingkang ibu menika kepengin gadah putra ingkang pasuryanipun niku mencorong kados dening bulan purnama ning sageta dadi raja, dadi ratu. Akhiripun wonten ibu nalika sare dipun impeni kalih Raja Kalingga Putra. Kuwi apa Raja Kalingga? Raja Kalingga niku kerajaan pertama. Jaranan. Petaran ya ndi, Be? Kalingga Putra. Menika lho jenengan ngerti Gunung Kidul? Gunung Kidul. Oh Jogja. Nggih, Gunung Kidul ngertos? Ngerti. Niki tasik ngidul malih. Segara Kidul, Segara Kidul. Lah iki sing kidul neh. Australia Ngidul neh pokoke. lah ndi kuwi? Wis pokoke kidul. Niku Kalingga lajeng medal awujud jabang bajul Jabang bayi tak keprok kowe. Aku pas ana baju lewat Ya adike lho, Be. jabang bayi medal pasranipun mencorong kados dening bulan purnama dipun impeni karo Raja Kalingga dipun paringi tenger Kalingga Purnomo. Oh iya masuk akal nggih. Kuwi babakan Kanarendra. Lah, mula derajate Narendra mesti dadi pemimpin wong nyaki dadi lurah ya. lah menika Pas karo jenenge. Lah. Sing nomor loro iku unsure kapanditan. Ibu nika kepengin gadah putra ingkang dados kaya dene watake kaya pendhita. Akhire turu terus ngimpi sare ngimpi ditekani Anoman pendhita Kendali Sada. Leres mboten Mas? Ya ning kuwi kethek Nyuk. Lah niku jenengan iki kula cerita dhewe dereng lahir. Sing ngerti meng kowe ya, Be ya. Aku sing ngerti. Terus Ditekani Anoman, akhirnya dijeneng nomor loro Anom Dwija Kangka. Wonge nonton ora lho, Be? Halah, kuwi tak critani wonge ra ngerti sejarahe ya. Lajeng nomor 3 nika Kasatriyan. Ibu nika pengen duwe putra sing kaya satriya. Akhire pas ibu turu ana cemloroting senjata cakra. Cah Kunta. Kunta napa Mas? Wijayandanu. Kunta Wijayandanu cemlorot cahyanipun mlebet wonten rahimipun ibu lajeng medal sampeyan Cahya Kuntadi saka tembung Kunta. Pusaka Cahya Kuntadi. Lah nomor 4 Retna Dewati pengen gadah putra ingkang wujud estri kagem jangkeping sampurnaning gesang Rama kalian ibu milanipun diparingi nugra kalian dewa wujud putri ingkang paring asma Retna Dewati. Derajate bab bab niku kadewatan. Jane arep metu aku karo ibu dipletes ning jero. Akhire aku ning wong liya melok tuba. Dengan lho Mas Dar. Dar sapa to, Be? Mbah niki anggotane mriki napa Pak Minto, Mas? Mriki. Oh mriki nggih. Ayo nyang mriko terus to niku. Lah ngono Mas. Slendro. Apa? Ya slendro to. Rame-rame mlebu pasar. Kowe tak tonyo lho iki. Wonyo kok kali. Keduren. Mbah Narto niku lho Mas. Nggih, keduren. Iki rame-rame mlebu pasar. Lah semene rame-rame ngoyak dara mabur mulo adu kuwi. Sanes niku. Lah kuwi apa? Dawet ayu, Pak. Oh, dawet ayu pripun? Rame-rame Ngoyak dara mabur pasar. Jadi yo Kok iki aku lho. Arek ngisi-ngisi tau apa lho dari iki Madangkara iki ngisi-ngisi lho aku lho. sing isine-isine iki kowe iki kok ngeyel. Pripun ta? Rame
mlebu rame-rame ya dorong. Pengen nembang niku. Nggih, Pak. Ah nggih sareng-sareng kali sinden mawon. Oh iya iya iki ben Tapi anu Mbak kita. Rame-rame bet Pak. Dawet ayo. Rame-rame. Mlebu pasar. Moyak doro babur mulu aduh. Dapat ayu ya wis ya monggo diaturake bareng-bareng ya. Coba nggih. Nggih, manut karo Mas TB nggih. Ya coba diaturake. Rame-rame mlebu pasar. Wangel mentok lagu. Wis sedengane. Monggo Bu Kesi mang bukane Bu Kesi. Yo coba. Monggo Bu Kesa. Dapat ayu. mau ono titipan Mas Andi. Nggih, anu Mbah Mira wau ngersakaken lagu apa? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Ya coba kaya apa genduk Birgita Ayu, ayo karo Winong Nawangsih. Wah, tak durunge Mbak Lucy mengko coba. Iki lagi kawul. Karyanipun Ki Gedhuk Siswantara Kediri, Kitir Sumilir. Nika ditembangke karo bocah-bocah Jawa Timur, Mbak Birgita karo Mbak Winong. Wah, monggo dipun aturaken Mbak Winong dan Mbak Birgita, Kitir Sumilir kunjuk Mbak Mira. Monggo. Yuk.
tansah wis diaturi ya Mas. Nggih, wis randi utang awake dhewe. Nggih, nggih. Kalian nyuwun pangestu Mas TB karo Mas Pripun, Lindro. Mas? Nggih, Mas. Mbak Lucy mugi-mugi nggih anak-anak kula sinden niki ndang melejit nggih. Buktinipun sakmenika pun wiwit Birgita niku pun wiwit dados bintang